Apa? Test drive no. Telayo po tuku mobil anyar to. Mobil apa? Aku kan rene Mas Momon nih, Mbak. Cari kon test drive. Test drive iki lho. Edan. Ya wis, nang test drive ngono dhisik. Aku tak ngetan sik yo. Ya. Terne kaos lek bogang. Heeh. Wah, iya. Masuk Rai. Wah, bojomu mlakune pas karo kendange nek. Arep ning ndi? Arep golek kalender. Sik, dilit. Titip. Apa iki? Iya. Oh, ya. Bebek endok, bebek ketek, bebek endok, bebek ketek, bebek endok, bebek ketek, bebek Koneh iki. bebek ketek. Ah, kowe latihan sing tenanan. Nek wis ra iso tenan, melu aku. Ngamen, Mas. Amin piye to kowe iki ora mudeng posisine Mister Telo saiki wae piye? Oh ya, aku ngerti Mas posisine sampean ki cen lagi teles. Iya, posisiku lagi terus to. Kowe mundur aku saiki dadi juragan dangdut lho. Juragan laundry. Jasrane main tulanane aku tuku kendang anyar. Mergo aku duwe klub dangdut lho. Oh iya, Mas. Mulane kowe latihan sing tenanan. Kowe nek wis iso tenan, tak lebokke dadi anggotaku piye? Wah, segere. Nggih, Mbak, seger banget niki. Mampir, Mbak. Ibu tindake dangu to, Mbak? Kadose nggih, Mbak. Tapi mengke pas lahiran lak pun kondur to. Mugi-mugi nggih, Mbak. Yami. Aku ki titip uyah lho, Pi. Loh, lah iki apa berlian? Oh, kena uyah no. Maksudku ki dudu uyah grasak ngene iki. Ning uyah sing dienggo masak. Oh, tak kira arep disebarke meneh kok. Nek uyah grasak ya aku yo jek duwe. Lah kuwi kan yo iso nggo masak to. Ah, yo beda to, Pipi. Alah, apa do asine wae lho. As yo ora. Pokok men nek aku ora mbok tukokke uyah sing dienggo masak. Ora arep masak aku. Orene. Kongkonan ra detail yang diayale mutung. Wah, kurang kenceng ki, Mas. Jadi kenceng itu, Ndra. Ya, unturan Lah pokoknya iki Samson opo nguntir baut nggo tangan nih. njupuk kunci no. Kuwi kunci. Ngono. Iki bos tikus. Ya, Apa ki? kuwi kunci no. Gede tua barang kok. Senengane gojek. Ra seneng ya aku. Urane lho, Ndra. Oh. Nah, iki. Beda ya suarane. Iya ya no. Tunge
ngitung beda ya. Loh, kok tutupane neng ndi iki? Wah, kocorane. Nasibe piye? Oh, dodol sate kita entek-entekan kae. Endok bebek ketek bebek endok bebek ketek bebek endok bebek ketek bebek. Jenengan riyen nyidamin apa aneh-aneh to, Mbak? Kula irian malah mboten nyidam napa-napa, Mbak. Dadi nggih mboten pengen maem napa-napa. Tapi kula niku pengen ketunggon terus kali bojo kula. Sekaline ditinggal, kula ki saged nangis tenanan lho, Mbak. Nggih to, Mbak. Nggih, Mbak. Aneh nih, Mbak. Wong mboten niku jan manja, Mbak. Makane niku kula belajar ben mboten manja. Wis kok ngendi to, Is? Ditunggu kat mau lho. Aku kok apa, Lek? Arepe joluyah. Wes ora iso. Ora iso piye to? Oke, uyah arep dijolke apa? Arep tak ijolke uyah yo nan. Wes ngaco wae lho, Lek. Wong uyah arep dijolke uyah iki maksude ya apa? Iki kan uyah gerasa to, Is. Iki tak ijolke uyah sing nggo masak. Lah aku ya ora asin. Jenenge uyah ya asin to, Is. Berarti kan iso nggo masak to, Lek? Oh, emangnya nek rasa asin ini kabeh iso nggo masak. Keringet tukang ya apa iso nggo masak? Kok sampean ngerti kringete tukang asin ya apa tau dilat keleke tukang? Is. Kae dilaten keleke, engko lak ora wira-wiri. Wah, wis penak iki Mas telane. Alah tenan ora kowe iki. Tenan. Nih jajali. Ndang to, Is. Mas ora. Mbok ya mesake aku sithik ngono lho. Iki nek ora mbok ijoli, aku engko sore ra mungkin dimasake karo mamine Pandra. Lah lehmu tuku ning ndi? Neng pasar iki. Ijolno ning pasar kono lho, Lek. Alah, kesuwen, Is. Tak kandhani ya, Is ya. Uyah gerasa iki, khasiate gede lho. Nggo apa? Ya nggo keamanan to. Lah apa jenenge uyah grasaki CCTV ngono apa piye? Wah, wong iki ora mudeng ilmu alam no. Lah jare keamanan. Keamanan sing piye maksude? Ngene lho. Iki kan musim udan. Oh, Lah nek musim udan iki kan oke to, sing kewan-kewan kuwi kan do mlebu ning omahe wong-wong kuwi. oh itu Lek. Ini Mbak Diah wingi bar kelebonan ula yo mae. Nah, mergane Mbak Diah iki ora nganggo uyah grasak ngene iki. Maksude? Ngene. Dadi nek ken ora klebonan ula iki disebar set, ya toh. Iki ula ora bakalan mlebu omah ra bakalan. Jo meneh kok mlebu to, Is. Nyawang ulane iki, nyawang uyah iki. Girap-girap. Mosok to Lek? Lho, kandhane ra percaya kon niku ya apa sih? Ya wis Lek. Ya iki tak ijolane wae. Oh. Ya Lek. Ya. Iki uyah grasa iki jenis iki security system. Kena ngulon tuwet-tuwete kuwi ora mandek. Iki telake iso varises.
Pemain dangdutmu iki sapa wae to, Mas? Aku ki ora ngerti wong sing golek Mas Ipan kok. Mbok papi kae dijak, Mas, kon gitar. Apa bunmu basa gitar dangdut Ndra? Iis mbok ijoli uyah kok ya gelem to, Pi? Ya gelem nong, tak hipnotis kok. Lah sang teng laundry sinten, Mbak? Amung lek boga kok, Mbak. Walah, tiwas kula ki meh dolan mriko ya, Mbak. Teng mriki mawon, Mbak. Ajari kula ngrawat kembang. Aja. Gitaranmu sok mendesah ngono ya, Lek. Mamene Pandra kuwi nesu tak iringi karo gitar iki. Kuwi isine mung ngelus dodok mon. Karo istighfar. Apa ya? Apa ta, Lek? Iya, wong lehku istighfar ki njaluk kowe ngapura dekne kok mon. Duh Gusti, paring ngapura kagem bapine Pandra. Mugi-mugi kula khotimah. Kalian ana. Ya Allah. Nyuwun pangapura kagem bapine Pandra. Ya. Mugi-mugi alusipun husnul khotimah. Amin. Iku masuk sesuk keprok karo gitar lho. Omonganmu ora genah. Nuwun. Nggih, monggo. Iki omahe Mas Momon to, Dik? Nggih, Mbak. Lah Mas Momon ini ndi, Dik? Nembe medal niku, Mbak. Dereke Mas Momon to. Aku rekan kerja nih. Rekan kerja. Lah, Mas Momon kan saiki dadi bos dangdut. Aku penyanyi nih. Loh, Vandrai, Mbak, Garwane Mas Momon to, Mbak? lo sanes garwane Mas Momon, Mbak. Winda, Mbak. Iki penyanyine Mas Momon, Mbak. Mas Momon kan dadi bos dangdut. Lah Mbak Mintul nang ndi, Ndra? Ning laundry, Mbak. Ya wis tak rono. Kok, Mbak? Monggo. Mas Momon ditelepon wae, Mbak. Timbang jenengan ngenteni. Tak telepon ora iso, Dik, Mbak. Aku ditelepon ki. Oh, kula paranane mawon, Mbak. Cedak kok. Golek sapa? Wong wedok iki, Mas. Jarine penyanyimu. Mbak Winda kok. Ketoke kuwi, Mas. Aduh kok dene barang iki ngopo kan? Lah Mbak Mintul wis bali urung? Urung iki. Mbak nang kono dhewe kok. Lek. Pintu enek. Mau bar kok kene, saiki wis bali. Kene Mintul mung leh. Terus piye kengko? Wela dalah. Bumi goncang kancing, langit kelap-kelap katon lir gincanging alis. Oh, kudaku lari, gagah berani, ceng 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 ceng, ayo lari, ceng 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 ceng. Kudaku lari, ceng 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 ceng. Ora ketok wonge. Iki saestu diparingke kula, Mbak. Oke, Mbak. Nek tak nutup lawang sik. Go, Mbak. Duh.
Kondi to, Min? Mulai kowe. Lah kok main apa kulon? Laundry yo. Ketemu lek bokang aku mau. Ratu ning ndi ki? Ya mulai to, Min. Wong duwe bojo kuwi lek dolan ra oleh suwe-suwe. Kudu nang omah. Makanya sengaja mereka. Nggih, Mbak. Masa awan iki wae Mbak Mintuli tenggan kula kok. Mau leren sik kene. Arah rumahku sisan lah, Min. Alah, leren sik kene lho, to. Alah, ukur kene kono lho. Masuk kalah karo Bumil. Alah, laren kene dilit to. Pun Mbak, laren sik. Kowe ngopo to, Min? Pak aneh ngono. Kesel. Kok ngerti-ngerti tekan gini tuh, Dik? Aku ki diancar-ancari Mas Ivan. Ya otomatis aku langsung buka Google Map toh, Kampung Riwil. Iki ngene wae, Dik. Rembugane adek iki sesuk wae to ning jopo. Adek ketemu ning jopo ngono piye? Lah aku baca tekan kene lho, Mas. Anu Dik. Tapi sampean bali sih ae. Lah ngapa toh? Wis to, aku njaluk tulung banget. Sampean bali sih ae. Bojomu cemburuan toh? Bojoku meteng nom ya, Dik. Mulane sensi. Terus kan aku ikut njogo perasaane to, Dik. Lah wong aku kira kan kerjamu lho kok dicemburuke. Ini jenenge ora profesional. Aku njaluk tulung banget, Dik. Ayo, Min. Sik tuh, diringkas ya. Saya kesel iki lho sikilku. Gendong apa piye? Yah, Go, Mbak. Duh, kayak piye kingko? Duh, kayak piye kingko? hei Mas. Aku tiga kembang Mbak Kenes. Wah. Anu, Dik. Rupanya anaknya adewe wedok mesti ya. Kembangnya ayu-ayu banget. Jali gue kene. Aku tak nunggu dulu sih ya. Nyanyi wis mulai, Mas. Coba aku sih. Wis ora iso ketemu aku, tunggu saiki cepet. Jane iki enak apa to, Mas? Iki jane karemu piye to? Pindah mbok ngerti dhewe piye karemu? Mas, sumpah Mas aku kira ngerti tenan, Mas. Demi Allah, Mas. Kowe ngomong ora ngerti. Kowe ngomong ora ngerti. Lha wis ngancer-anceri dhewe kowe kok. Aku mau ngandani, Mas. Yen kok omahmu kuwi Kampung Riwil. Tapi aku ora ngerti, Mas, ndek iki mara rene dhewe, Mas. Tujokno lho. Wonge lunga bojoku lagi teko. Nek ora terus piye? Ini lho, Mas. Dek wingi kuwi jare dhek ngebel kowe, ora iso. Jare nomere diblokir. Lah aku ki ora ngerti yen dhek iki nekat mara rene dhewe, Mas. Yen aku ngerti dhek nekat mara rene dhewe, mesti aku melu to, Mas. Yo sorry. Awal tahun apa sih kok ngene? Ki bisnisku ki tak terus ke ora ya. Goleki kontaknya sapa to, Mas? Ora iki. Pokoke kontak sing ora cetha ning HP-mu. Wis tak blokiri kabeh. Aku pengen ngawali tahun 2023 iki tanpa kekiran, Mas. Ayem, tentrem, resik. Dicek nesik, Mas. Yen enek sing kurang resik, dan diresiki.